Lampiran meniku nerangake kaifiyae sholat tahajud dimaksud mugi-mugi diparingi putra ingkang soleh. Lampirane ono. Nek kepengen diparingi putra-putra ingkang soleh, niku sholat tahajud sekawan rekaat kalih salaman, rong rekaat salam. Badhe Fatihah sing sepisanan ayat sing diwaca Rabbana waja'alna muslimaini laka wa min zurriyatina ummatan muslimatan laka wa arina manasikana wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Diwaca ping 10 saged kalih ningali le salat salat abi gawa lampiran utawa lampiran ditempelke teng dinding tengah jengan. Ayat niku diwaca ping 10. Mangke rakaat kedua ba'da Fatihah maos Rabbi ja'alni muqimas salati wa min zurriyati Rabbana wa taqabbal du'a Rabbana gfirli wali walidayya walil mu'minina yawma yaqumul hisab. Ping 10 mutas tahiyat akhir tahiyat akhir terus salam terus untuk rong rekaat terus ngatik mana sholat rong rekaat malih ba'da Fatihah maca Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardahu wa aslih li fi dhurriyyati inni tubtu ilaika wa inni minal muslimin. Diwaca ping 10 terus rakaat kedua ba'da Fatihah Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Diwaca ping 10 ba'da tahiyat akhir langsung salam berarti wis entuk petang rakaat rong salaman terus berdoa nyuwun putra iki donga sing tau di amalake Nabi Zakaria wis tuwa kepengin di putra sing saleh. Nabi Zakaria le maca Rabbi habli min ladunka dzurriyyatan thayyibah innaka sami'ud du'a. Ya Allah Gusti, mugi dalan panjenengan paringi keturunan sing sae. Saestu jenengan ingkang nyembadani panyuwunan. Diwaca ping 10. Nah, atine ngrentek nyuwun putra. Nah, cara deka sholat tahajud nyuwun putra. Nah, sholat tahajud muga-muga dagangan leres jadi diri. Nah, ya, jiwa mana? Ayatnya Allahu latifum bi ibadihi yarzuqu man yasha wa huwal qawiyul aziz. Surat Asy-Syura juz langkung. Surat Asy-Syura juz langkung. Allahu latifum bi ibadihi yarzuqu man yasha wa huwal qawiyul aziz. Surat Asy-Syura juz langkung. Terus menewai aku tak kakean. Di jengjeng.
Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma 'allamnahu syi'ra wa ma yanbaghi lah in huwa illa dzikrun wa qur'anun mubin. Ayat menika berantas lan nulak omongane wong kafir-kafir Mekah. Kula wangsuli malih ayat menika kanggo berantas nulak ucapane wong kafir. Wong kafir Mekah iku ngarani Quran iku syair, nyanyian. Berarti padha karo gambus. Iku kurang ajare wong kafir Mekah nek ngarani Quran diwaca iku le ngarani syair, nyanyian. Ya, terus ditulak karo Gusti Allah. Wa ma 'allamnahu syi'ra wa ma 'allamnahu lan ora mulang ingsun Allahu ing Muhammad asy'ra ing syi'ir. Ora tahu Muhammad tak ulang nyanyian iku ora ono. Wa ma yang bagi lan ora sayekjo. Waya bama yang dakilan ora sayuk japa syair nyanyian lau ketuwe Nabi Muhammad. Ora tahu mulang syair mulang nyanyian di Muhammad. Lan ora adune mune bano syair terus rame-rame karaoke. Ora ono pun Quran suci. Lah Quran iku apa? In huwa ora ana apa Quran illa dzikrun kejaba ngrupakake peringatan. Jadi isine Quran ku mengetake ingkang kata manusa aja nganti leno urusan besok ngalami alam akhirat. Diperingetake bolak-balik besok nangane kiamat. Manusia sak jagat mulai bahat yang digiring nangane ladang maksar. Gune diganti, bumi sing kita panggene diganti, bumi sing putih ngentak-ngentak dikumpulke kabeh nak kono digiring karo geni neraka. Jadi Quran isine mprengetake. Mulane aja nganti nyembah setan. Nyembah ring Gusti Allah. Iki. In huwa ora ana apa Quran illa dzikrun kejaba ngrupakake peringatan. Wa Qur'anun lan bacaan mubinun kang cetha. Kanggone sapa? Liyunzira. Kanggo mrengetake sapa Qur'an. Liyunzira kanggo mrengetake sapa Nabi Muhammad. Liyunzira kanggo mrengetake sapa Nabi Muhammad man. Ing wong-wong kana kang ana sapa wong khayane ku urip akale. Kayan sing dimaksud akale urip. Dinggo mringet-mringetake sing akale urip. Sapa iku? Yaiku wong Islam-Islam. Wong Islam-Islam ku akale urip. Reti nek urip sing kaping telu nek donya iki kanggo nanem. Sing diunduh bejo nek akhirat. Antunya mazra'atul akhirah. Ngalam donya iki ngalam go tanem sing diunduh besok nang no ngalam akhirat.
sing tanemane api-api, salate api, poso, haji, zakat, wirijan, sedekah api-api, besok nak gone kono entuk swarga. Isine pirang-pirang kenikmatan. Ya. Iku le nanam nak donya. Mulane nek nuju nganggur-nganggur iku lesane dinggo zikir. Gusti Allah ku nek ngopai, nek ganjar luar biasa. Cara akal ra kepethuk. Maca la haula wala quwata illa billah pisan dikena gedung nok swarga kadadean saka emas loko. Coba gedung saka emas loko ku regane pira? La haula wala quwata illa billah pirang menit. Ki murae Gusti Allah. Guna sampean le maca la haula wala quwata illa billah sedina ping 100 besok gedunge sampean pira? Jadi murae Gusti Allah. Apa maneh ganjarane salat? Ganjarane poso. Iku lha cek la haula sithik ngono ae. Ora nganti semenit. Ya, ganjarane wis hebat. Lah iki wong Islam akale urip. Lah dipraktekno, dipragakno. Lah nek wong kafir sembrono malah ngaran-ngarani Kanjeng Nabi edan. Kanjeng Nabi ketriweng Quran ditenggo nyanyian iki wong kafir. Nah, besok wong kafir to apa? Wa yaqit qalqalu lan bakal nyoto apa dawuh penumpesan alal kafirin ing atase para wong kafir kabeh. Kafir besok tumpes nang ngene akhirat. Ora ana wong kafir kok mlebu swarga niku mboten enten. Nah, dieling-eling. Nah, ana wong Kristen, Katolik do ngaku-ngaku wa qalu la yadkhulul jannata illa man kana hudan aw nasara. Jarene wong Yahudi ra bakal mlebu swarga kejaba wong Yahudi. Jarene wong Kristen ora bakal mlebu swarga nek ra wong Kristen. Ora ana Yahudi Kristen munggah swarga mboten enten. Nah, dieling-eling. Bala man aslama wajahu lillah. Iya, sing gelem mlebu swarga lan diparingi mlebu swarga wong Islam. Bala man aslama wong Islam. Liyane ora iso. Wong kafir tumpes pasti, pasti. Aja insyaallah. Wong kafir, wong kafir insyaallah ditumpes. Niku keliru. Wong kafir pasti tumpes lan pasti neraka. Wong Islam pasti swarga. Lha ngucarane ngono. Aja mah wong Islam swarga ku langsung apa ngalami neraka. Delok-delok Islame resik tenan ta ora? Islam sing resik tenan langsung. Islam tapi tahu selingkuh. Sakit lah ya. Sakit apa mboten? Tahu selingkuh, li tahu korupsi. Jadi ke munggah swarga ora pantes. Mergo awake durung resik tenan. Ya, sing blendang-blendang, sing blendang-blendang kudu diresiki. Nek ngresiki nang nggon akhirat iku carane nganggo geni. Oh ya, iki ta. Ora nganggo banyu ta, nganggo geni. Dadi engko sing ireng-ireng iku ilang kabeh. Termasuk tato-tato barang iku. Jadi bocah-bocah tak lengke. Wo aja awake ditato. Tato iku nek nuju adus banyu ra iso natap kulit, aduse ora sah. Pamane bas adus jenderal ya. Ana tatone ra iso, banyu ra iso ning kulit.
aduse ora sah, aduse ora sah, salate ora sah. Ora sah terus padha karo ora salat. Carane piye? Kudu diilangke. Diusahake supaya ilang. Carane piye? Takon karo sing masang. Bisa masang ya kudu iso ngilangno. Iki cara. Nah, mulane putra-putra aja diolehi, diawasi. Setan iku nakale ra mekakat. Nanti nek ana wong ibadah ku diganggu. Ya, tengene hadis saged diwaca nangane bulughul maram. Setan ku ana sing tugase nyebul silet. Silet ku disebul. Ora risi lho, ora risi. Silite wong nek arep salat, carane nek arep salat silite disebul. Engko ben ana kaya pletik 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 ana. Kanjeng Nabi nasihat nangane hadis bulughul maram, nek ana gangguan setan pletik pletik aja mbok batalno nek durung krungu krungu swara entut atawa gondo entut. Nek durung krungu swara entut lan ora mambu gondo entut aja mbok batalno. Ilangane Kanjeng Nabi sebab apa? Marai was-was. Tapi nek lagi zaman Allahu Akbar tut wandare ra mekakat. Menawa setan iki ora pancen pancen kentut tenan. Aja dong menawa setan aja. Aja mung. Wong karo wandare nene kok. Ya. Atawa gandane wek seng ngene. Iku entut. Entut sing demangan bawang iku lho. Nek durung mambu entut, Kanjeng Nabi ngendikane ngono, nek durung gondo entut lan urung krungu swara aja mbok batalna. Iku marai was-was. Lah was-was iku angel tambanane. Lah setan iku nek gegila manusa kadang-kadang di waktu niat. Niat nalika maca usolli, usolli ku ana di ngono. Ana wong sing salat durung takbir usolli, usolli, usolli bolak-balik. Iku setan was-was. Ya. Nah, iki carane aja diikuti. Kadang-kadang nanggone wudu. Wudu ku dikekila. Ya. Kaya rasa, keumur kaya lumer, kaya kok durung tak waso ngono. Iku nek ana ngono iku carane piye kok keterangane? Di carane setan nek masuk. Luwe-luwe nek adus. Ya, adus bolak-balik kepiur-kepiur kok kaya durung rata. Nggon kek nggon udil kaya ki nggon enak. Iku. Nek ana ngono iku namine was-was setan. Lah setan sing paling pencilaan iku jenengane Zalandur. Setane jenenge Zalandur. Ki sing kene gegila wong bodho karo wong adil ku Zalandur. Kadang-kadang sakulah banyu nentek. Ngono iku kadang-kadang dijurum mantep. Banyak digegila. Ya. Nek ana ngono iku aturane piye? Ya. Aturane nek ana wong was-wasan dijungkurna, dijorokna, dibik. Ngetas dibik. Dikagetna. Ki tahu kang aku almarhum Haji Hamid karo kang aku neh sing gedhe Mudamel sing Hamid iku was-wasen nek wudu iku banyu sak kula entek. Ngonoe kadang-kadang iki nimbon nek. Ha iku tahu
dikandani karo Pak Yai itu gampang. Dek kamburi jorokno jengkangno. Terus temenan karo tangane wani. Sing jenane Hamid itu bolak-balik wudu bolak-balik itu dijengkangno. Tukaran. Nanti tukaran makulah. Tukaran. Tapi waras. Barang waras nek wudu cepete nene. Iki. Dadi kanggo marasake wong wasat dijeng dikagetno ngono lho, dikagetno kecarane. Nah, nek dungane pirang-pirang warane Kanjeng Nabi kon maca surat An-Nas, Al-Falaq karo An-Nas. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasiqin idza waqab wa min syarri nafathati fil 'uqad wa min syarri hasidin idza hasad. Terus qul a'udzu binnas binti waca nek waswasen le waswase kuna salat sak durunge takbir diwaca ben ora madak setane ora marak. Nek apereng kula, nek gegila, nek jero kula, nek ape mlebu kula. Maca surat Qul a'udzu falaq kala Qul a'udzu binnas. Ki carane niku. Terus niru Kanjeng Nabi. Nek nuju mangan, wis ora ono, sentak dhewe awake. Wis sah. Ana wae. Den diarani wis sah. Mergo setan karepe kok apa? Ya Islam ben orang ibadah. Hati mesti iso dadi kancane ndek. Iku sing kebangetan lho nganti nyebul silet bareng. Ana hadise iki lho, ana hadise. Silet iki nyebul. Padahal manusia iki tau nyebul silet. Iku setan. Ya, hati benar macam dadi was-was iku penyakit. Tambahnya apa? Ayo mengu dikaget no, penyakit, angel tambahannya. Mergo setan itu riwariwi mundur maju. Mondalen nongane Quran min syarril waswasil khannas saking elee rijune setan al khannas kang maju mundur, maknane khannas maju mundur. Maju gak berhasil mundur, berhasil makin neh ngono iki carane setan. Ya kula nerangake was-was niki bago penyakit sing banget angele tambane. Bangsul dateng ayat awalam yarau anna khalaqna lahum mimma amilat aidina an'aman fahum laha malikun. Di Gusti Allah mengetake karo kita para manusia. Manusia iku suka ngaku-ngaku, senengane ngaku-ngaku. Diwelehna Gusti Allah liwat jauh tengene Quran surat Yasin. Awalam yarau apa ora ngerti para manusa anna engsa temene engsun khalaqna iku nitahake engsun lahum kanggo manusa mimma saking barang amilat kang nindakake aidina apa kekuasaan kita an aman rupa raja kaya lahum maka utawi para manusia laha marang an'am maliku. Nah itu podo miliki, podo dua ini manusia tidak gelem mikir engsun tapi Gusti Allah tahu engsun sing gawe gawe kebu gawe wedus kebu jadi mateng wedus mateng terus metu anake bisa angker mendok ini itu manusia mentol padahal saya ngetok nendok saya ngetok no piye saya ngetok no cemek itu engsun Gusti Allah tapi aku nek wis metu
Dondaku-ndaku manusia. Niki sampean ngakoni niki. Pitik nang petarangan, pretencang-pretenceng ngendok. Ana wong takon iki ndoke sapa? Ndokku ngene kuwi ra ndek isin. Manusane kuwi ora ndek isin. Iki ndoke sapa? Ndokku. Saya itu nem berketeng berketeng nendang lagi dok. Iki dokku barang mesti hijau jerat. Iki telak esal po. Mesti ini sing rada pada telakku. Tapi orang gelem nak telak mo. Iki diwaca nak surat Yasin. Yang ini ayat sampan waca surat Yasin juz piro. Ayat nomor piro sampan bojo. Engko praktekno awakmu tau ngono pantes ta ora. Mulane nek ana pitik ngendhog aja ngaku-ngaku. Nah, iki ndoke sapa? Ndoke Gusti Allah. Niki. Ndok dipangan terus dijajar ora sing digodhog. Pitik munggah meja nutul upo sing dikekere rak makasat iki pun rapas mulane pitik dadi dibuak pocak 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 ndaku bompek ndaku bompek iki kok kira-kira manusa paham omongane pitik isin tenan isin. Ya, enggak aku bampek, aku tak tahu bapak ini. Sama itu nanti dadar ke pitik, kenapa dereng? Ya, ini dereng nanti. Bok kala-kala, ya teh, peo teh. Itu berkat di bengi, kok teh terus nongono, bongono malah apa. Mana nih anak kucing? Kucing mangani, wak. Gue kere ramam kakak dibualang. Oh, ini dibualang. Ini kucing ya. Jadi manusia itu gelap, gelap itu kekepenginan itu gelap. Gelap, masjid. Pitik nutul ndok, pitik nutul apa kanan nutul ndok, nutul upaya di sini. Okay. Mulanya orang-orang itu supaya rada asih, nah, ya teh, teh, kita gitu, okay. Ya, saya cukup ngedok naik sih ya. Oh, diwai sehingga kan. Ini lagi saya tak maksud. Ayat ini sampai apal. No, juz piro surat apa maknane piye. Cocok taura. Ya. Wedus janak nak kandang. Sampai takutnya yang ini wedusku. Wadah kebiasa. Di ayat ini. Dari terus namanya wazallalna halan lulutake ingsun Allah ing an'am lahum kanggo manusia dilalah kebu sapi jaran gedene semono iku karo manusia tunduk dolan anu kadang-kadang ana sapi urut-urutan pirang-pirang sengangan bocah Masya Allah sapi sapi ini kok orang Melayu belum ayo bocah ya Melayu ya orang gelem wajah lalna lulut ya cilik-cilik bocah umur kira-kira 10 tahun nuntun sapi 6 miji sapi ini kok nganut diwazalalna lah kadang-kadang ana sing ditumpaki siji sapi enam bocah cilik mau numpak sapi siji iku sing insya urut mlek ya Qur'ane wazalalna lahu faminha maka saking an'am raja kaya rakubuhum dadi tumpakane. Jadi tumpai tenan. Wis kaya ngono wa min yakulun. Saking an'am do mangan sapa manusa ya. Gak tahu dikek-kekna dadar ora tahu ya. Terus sampean
irisno daging ayam, bahkan sapi ora ana. Sapi mesti jedak campuri suket. Ora tau diwehi sing enak-enak. Wis ditumpaki. Wis kaya ngono nggo kalahan, kadang sembelih. Heh. Nggo kalahan wa min hayakulun. Disembelih. Mulane ana sate, saiki ana sate, sate ayam wis keruan biasa. Ana sate kebu, ana sate kambing, ana sate sapi ana. Santuy. Kadang-kadang iki kepengen sate jaran. Nek jaran hukume piye dipangan? Sembelih. Ini ana jaran ana khilaf. Ana perselisihan pendapat. Nek menurut mazhab Syafi'i jaran halal. Nek menurut mazhab Hanafi boten kenging. Sebab jaran itu termasuk wazinah, perhiasan kanggo hiasan. Namanya Quran wazinah, wal khayla, wal dighala, wal khamiro, idar kabuha wazinah, kanggo tumpaan, kanggo perhiasan. Nek ana raja sing gagah, biasane pengawale numpak jaran. Jadi kanggo hiasan. Mulane cara mazhab Hanafi boten pareng, boten halal. Nek mazhab Syafi'i halal. Jadi jaran khilaf. Walahum lan kedua manusia manafi ya yang dalam an'am rojo kaya manafi utawi pira-pira kanggo kemanfaat wa masyari bulan kanggo ngombe. Wis kaya ngono kadang-kadang sapi dipeletet goncal. Ya, tipo. Gonpoane iki lho tipo. Sing ngombe sapa? Manusa. Ora tepi iki lho. Ora ana. Ya ana. Sapi terus zaman poake terus kon ngombe, ora ana. Beman mesti manusa. Lah sing enak manfaate ngono. Iso dinggo klambi. Ya. Ana sing dinggo jaket. Lulang-lulange dinggo jaket. Ulune wedhus dinggo klambi dicampur karo bola benang. Ya. Benang karo cara lengarane klambi wol. Wadi wol. Wol ku bahasa Inggris. Jane wulu no. Iku manusa lali. Ya, lali nek wulu iku wulune wedhus. Ya, dinggo ngono. Malah dinggo malah gagah ngono. Gagah. Wala wong wulu wedhus kok enggo ngono. Arisi. Iku nek Qur'ane ana manabi wa masyarid. Ayat akhir afala yaskuru apa dora syukur manusia dicukupi sembarangan yang kaya ngono syukur tahola di afala yaskuru semakala watakadu mintu ilah nek anu dipatasi nek aku lali kecil gampang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di sini akan kami sampaikan pengumuman